Ayo Rome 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 Rome. Jaranan dangdut kreasi agawe sangsam para pengarsi sapa cara iku alamate tulung aku minat daya wis klatae kang wis kodang kalokote nus watara kang dipimpin bapak bangkrut. Berhibur bersama kalian. Rono rene dadi wong ra duwe saya nglambre uripe mung pikra ngatine nongso sinio sapodo lolo gawe bete dinongko sering bejo bejane awake demo atok nugroho Rano rene dadi wong ra duwe saya nglambre uripe mung
pudul-pudula durangga ngesti gejalayu sepi om Kusuma Putra yo ho jan yo ah yo Ya, ayo.
Amuk Jayabrata Singa barong pranyata bebayani gerang kang kena binandung netranyo pindha ana wataira dur angkara kang kasuwur gawe tunaning sesama yen lena kena bilahi Eka parat Josiro anggung sumbar tanding yudha lan mami sigra waspadakno apa kang kawis tara ya iki kasekten mami margane leno gawe bantaning bumi ayo siro kowe kok nglamun nyapa toro Udut ra kuat melek lah ijo lho Tut ijo Dalem sayangku padha Tut ayo sing bareng sapa iki lho raga tuwa lho iki raga tuwa aja mlebu tunggu dhisik ndak suka aku ndak suka ngono iki aku ndak suka ngono iki aku ndak suka aku kene kadung semangat to kaya ngono iki piye to ya jajale ambekane mengke Mbah JB rodok maju wae rodok maju tak gagak kalau mangsa Mbah Banjir rodok minggir ayo awak cilik padha bareng iki lho ayo sapa ini ayo Dimas pecah lagi ya apa-apa hampir seoke bakale ijo Mae Mbah Sampir seoke bakale ayo Mbah Sampir dipecahne bareng apa
Wah barongane. Oh Dika. Ayo Dik. Dik, ayo Kudak. barokane Dik. Weh. Pecane. Karos. Kowe nyapa kok mlebu Iki nyapa kok ya kok diluk-diluk mlebu ki. Ayo. Betul diluk saiki mlebu. Enggak suka kowe, enggak suka. Oh, sediluk. Mlebu diluk metu diluk. Ayo, diluk-diluk ayo. Bocah iki kene iki lho, ayo. Ayo aku kene iki. Ayo. Demen aku iki. Seneng aku iki. Ayo. Sapa iki? Yo. Korban sambut. Cakar bumi. Oh. Ayo. Tandasmu kowe. Yo. Hei. Barangane gede iki, Awas iki bakar. Awas mandul. Ayo. bumi. Ayo. Modar dening aku kowe. Ayo. So. Hei. Tilotalatil. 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 Util. Apa ki? Util ayo. Ayo. Ayo lo Pak Kirun. Wayahe sore iki kabathutaken wengi. Kusuma Putra penak goyangane. Kade 2000. Pak Sumar. Bos. Bos Alen. Aku urung disangoni lho iki. Iya. Rame-rame pasar ngemplak wanci sore sok-sokan wong blonjolan wong klenceran sondang sandung etok-etok kesandung padine selak weruh karo bakule monggo sing niki napa sing nika kula pilih niku jaran bakule ayu batobat jo sembrono yen aku wis kadung tresno kliyak-kliyak jo mlaku nang pasar Bakrun. Tak suka. Aduh. Run. Ngene lho Bakrun. Ayo lo bos. Ha. Lah. Kade lo iki. Mbok adahi to bos. Ndak mbok gawe. Ayolah. Jos nya tulungan. Sabantara. Pak Sampir. Yo, Romeo. Kau di mana Pak Sampir? wong endi iki Pak Ayo lo Pak Sampir. Aku rindu padamu Pak Sampir. Pak Sampir aku rindu. Ayo. I love you Pak Sampir. Aku rindu padamu. Iki lo. Hey, ho. Oh. Yo. Kena panggil jamu tak. Ayo. Syukur. Rasakno. Syukur. Rasakno. Ayo lo. Tino.
Asik. Ayo lan enak, Dik. Iya. Ayo. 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 Jos. Ho. Impen kudek bengi Esek-esek. dilangesi Esek-esek. manuk Esek-esek. saiki Esek-esek. wis bali Esek-esek. maneh Aku rindu padamu Pak Sampir. cok neng witing So. asmara ocehan jaluk pakan Ayo Garga. Pak Sampir nggak bareng itu. Ku ipenku ojo ucul yo takut Ayo Garga. Oh, ayo royok ayo hei metu kabeh sekabeh kala metu yo kala sregi kala munyang yo kowe kala apa kowe yo Ayo bareng ngamuk. yo ayo Ayo sing kok bareng ngamuk ngereng ngambek bayani. Ayo lo. Bocah-bocah sesuk padha sekolah. Hop. dadi kabeh wis kepara nyata para Nggih, katuran wilujeng dalu menika dumateng sedaya para penonton. Matur gunging panuwun kepareng Bapak Budi lan ugi segenap keluarga ingkang sampun mangantuhi kawula sak kanca rombongan kusuma putra. Samangke ana wong saged nyuwun hoping desa muda lan ugi gunging panuwun. wis kepara nyata para wadya kamangsaning jurit tumandang makarya babar seni kusuma putra cancut tali wanda ambangun budaya